tahu nyupriya sira arif ata ing kemuliaan ing keluhuran ing dallahi ing sandinge Allah taala. Dadi awake dhewe iku kepengin mulya ya kudu awake dhewe iki golek piye carane mulya ana ing ngarsane Allah taala. Kudu iku kepengin urip mulya donya, mulya akhirat. Ya piye carane aku iki dadi kawula sing mulya menggahipun Allah taala. Lah carane piye tahlumu amman jahila alaik. Bersifat arisa sira aman saking wong jahila kang bodoni kang jahili alaik yoman alaika ing atase sira. Ateges awake dhewe iki nek kepengin dadi kawula sing mulya ana ing ngarsane Gusti Allah, awake dhewe salah sijine kudu dadi wong sing aris. Dadi wong sing gampang nyepura wong. Nah, dadi wong gampang nyepura wong, ora njaili wong. Umpama kok dijaili wong ya gampang nyepura. Iku syaraté nek kepengin dadi wong sing mulya ana ing ngarsane Gusti Allah. Nek Mbah Yai iku mbiyen tau dawuh ngene. Awakmu iku kudu iso dadi kaya wit pelem. Kudu iso dadi kaya wit pelem. Wit pelem iku dibuandemi nganggo watu, dibuandemi nganggo kayu, ora tau bales. Tapi malah ngapiki. Tegese ngapiki iku malah dikei pelem sing bandemi. Sing bandemi iku malah untuk kenikmatan. Wite sing dibandemi gak gelo, tapi malah awah pelem. Lah kaya ngono ku lho Bang sing angel ya. Cara awake dhewe iki dilarani wong, tapi awake dhewe iki mang senajan dilarani dikon nyepura, tetep dikon ngapiki wong iku mang. Nah iso dadi wong sing mulya tenan ana ing ngarsane Gusti Allah. Mergo pancen ya apik Bang ya. Ngapiki wong sing nglarani awake dhewe. Ngapiki wong sing nglarani awake dhewe. Wa tu'ti man haramaka, awa sira man ing wong harama kang medhit ya man ka ing sira. Rawahu Adiyun an Abi An Ibni Amr. An Ibni Umar ya. Angak sing nomor loro kon aweh maring wong sing medhit maring awake dhewe. Ana wong kok medhite sekikir karo bukan kok terus awake dhewe mbales. Medhit. Wong nak masak bendina kok ora tau aweh-aweh tanggane. Nah awake dhewe iki kepengin dadi wong sing mulya ana ing ngarsane Gusti Allah. Senajan kowe ora diweki tangganem. Tangganem sing ora ngekeki awakmu iku malah dikon ngekeki. Tangganem sing gowething karo awakmu iku malah dikon ngapiki. Lha iku lho, nek kepengin mulya ana ing ngarsane Gusti Allah. Tahlumu amman jahila alaika wa tu'ti man haramaka. Oh saiki ku ya angel golek wong ngono ku, Bang. Kiai kowe mbok iso praktek ngene iki ora. Nah, tenan iso nah, kelas ustad-ustadan ngono ya abot.
ngapiki wong sing ngeleki awake dhewe. Nglomani wong sing medhit maring awake dhewe. Nyepuro wong sing rese maring awake dhewe. Oh iki nak gak kelas tinggi angel iki. Nah, tapi kudu latihan. Nek kepengin mulya ana ngarsane Gusti Allah. Nah, ben mulya ngarsane Gusti Allah loro iki syarat salah sijine loro iki. Tahlumu aman jahila alaik wa tu'tiya man haramak. Nyepura maring wong sing duwe dosa maring awake dhewe sing larani awake dhewe loman karo wong sing medhit maring awake dhewe. Nah iki loro nek kepengin mulya. Wong kadang awake dhewe wis musuh wong saiki gak patek paham-paham ngaji to. Awake dhewe iku lho wis apik, wis berusaha apik. Ngono kadang dideleki, Bang ya. Ya, wis berusaha ngapiki, ngri dideleki. Tapi nek awake dhewe wis roh ngene iki, senajan awake dhewe dieleki aja bales ngeleki. Lah wis tak apiki kok, Pak. Wis tak apiki. Wis tak apiki. Lah aku wis dieleki ya tak eleki pisan. Ora usah. Awake dhewe wis berusaha apik kok kono aja tetep ngeleki. Awake dhewe tetep kudu mempertahankan ngapiki. Ya, kudu mempertahankan nglomani. Nek kepengin mulya lho ya ning ngarsane Gusti Allah. Abghadul ibadi ilallahi mangkana saubau khairan min amalih. Aja kok nglomani, aja kok nyepura. Awake dhewe takok iku lho, ya, takok. Maring wong sing apa iku jenenge gak takok maring awake dhewe. Pendi yo gak dijawab. Sesuk awake dhewe mau takok. Ya. Iku lagi babakan omongan lho ya apa meneh nek wis tok jurusane kelangan donya, wis tok jurusane nyepuro dan sebagainya iku malah abot. Nah, takok iku kadang awake dhewe gak dijawab sesuk mau takok neh. Mau sombong men takok ora gelem takok sesuk aku takok wis. Sin wong. Ya. Gak oleh ngene iku ya. Nek kepengin mulya ning ngarsane Gusti Allah, wong mbok takoki gelem jawab, cek ora gelem jawab, kudu awake dhewe tetep takok. Mbok jak guyu, gelem guyu, cek ora gelem guyu, awake dhewe tetep kudu guyu. Mbok salami, cek dijawabi, cek ora dijawabi, awake dhewe kudu ngucapno salam. Iku nek awake dhewe kepengin mulya ning ngarsane Gusti Allah. Abghadul ibad utawi den gedhingine kawula ilallahi maring Gusti Allah. Iku man wong kana kang ana apa saubahu. Pakaian lorone man iku khairon luwih apik min amalihi tinimbang amale. Dadi kawula sing paling digedhingi karo Gusti Allah iku kawula sing berpenampilan bagus, berpenampilan necis. Tapi amale gak necis. Macak santri bendina tapi gak tahu salat. Macak santri bendina tapi gak tahu melok ngaji. Muatak santri bendina tapi nak karo tanggane gak tahu rukun. Lah iki jenenge pakaiane luwih apik tinimbang amale. Lah iki Gusti Allah iki bendu, duka, gak seneng. Kawula sing gak disenengi Gusti Allah iku salah sijine kawula sing pakaiane apik, sing pakaiane luwih apik tinimbang amale. Lah iki muga-muga ojo sampe klebu golongane wong sing iku. Gambarane apa antakuna yen to ana apa siabuhu pakaiane man iku siabal ambiya kaya pakaiane nabi kaya pakaiane kiai saiki wa amaluhu
utawi lan amale iku amalal jabari kaya ngamale setan. Kaya ngamale wong sing sombong. Jabari niku wong sing sak karepe dhewe ya. Sak karepe dhewe, ora nganggo aturan. Ora nganggo aturan. Jadi pakaian berpenampilan koyok pakaiane nabi, koyok pakaiane kiai, jubahan, udeng-udengan gowedi, tapi karo tanggane gak takokan, karo tanggane jotaan. Lah iku bendu Gusti Allah, gak seneng Gusti Allah. Paling digedheki karo Gusti Allah. Berpenampilan koyok penampilane kiai tapi nak kepethuk wong kok besenut gak tahu takok wong. Lha iku Gusti Allah suka. Iku jenenge siabul anbiya wa amaluhu amalal jabari. Mergo Kanjeng Nabi apa iku jenenge merintahno awake dhewe kepethuk wong kon salam ya. Tuk wong kon salam, tuk wong kon senyum, sumeh. Lah wong pacaane wis santri, pacaane kiai. Ya, koyo kiai. Pemeneh nang jubahan udeng-udengan. Tapi kok karo tanggane ra rukun. Karo dulure ra rukun. Modite kok selangit. Kumpul karo jamaah yasinan yo ora tau. Jamaah ning musala yo ora tau dan sebagainya. Contoh kecil. Jenenge siabul amya wa amalu amal jabarin. Mulane Bayi Nafis iku wanti-wanti Bayi Nafis almarhum ya. Bener ajine raga iku saka busana. Tapi ya kudu mbok delok-delok. Karo bobotem. Lha wong ki ora godak ngaji, wong ngaji lagi sediluk wae. Ya. Wong ngaji sediluk maca kitab ra iso. Lha umpama maca kitab iso wong ke ya jeneng. Kok wis wani-wani jubahan, wani-wani mudeng-mudengan. Ayo. Ku jenenge gak cocok. Hati-hati. Artinya hati-hati. Kok mundak kebleset. Mundak kebleset. Dadi ne siabuhu siabal anbiya wa amaluhu amalal jabari. Jadi Mbah Nafis iku babakan pakaian ae. Hati-hati nemen Mbah Nafis iku. Hati-hati nemen. Kudu dipadakno karo kemampuan kita. Baik kemampuan lahiriah maupun kemampuan batiniah. Senajan jubahan utawa sing apa ngene iki jenenge udeng-udengan, udetan ning sirah. Senajan iku sebenarnya bukan pakaian mutlake wong Islam, ora. Itu pakaian tradisine wong Arab. Kaya awake dhewe iki lho tradisi pakaian sarong. Pakaian sarong ngene ya. Sarong ya wong goblok pinter ya nganggo sarong kan. Wong pinter yo nganggo sarong, wong goblok ya nganggo sarong. Lah wong Arab ya ngono. Goblok ya nganggo jubah, ya udeng-udengan. Pinter ya nganggo jubah udeng-udengan. Tambal ban nganggo udeng-udengan, nganggo jubah. Wong pancen pakaian-pakaian tradisine Dik. Tapi kan nek Indonesia beda. Nek Indonesia beda. Orang wani jubahan wis wani udeng-udengan iku jelas wongnya wong alim berbobot sesuai dengan tingkah laku, tindak landuk sesuai dengan ucapan dan perbuatan. Berarti Mbak Nafis hati-hati. Eling aku tahu didhawuhi Mbak Nafis ngaji ya. Wis ora usah sing aneh-aneh awake dhewe iki wong Jawa. Pakaiane wong Jawa iku piye?
Sarungan kedunan ya wis. Rasa sing aneh-aneh melok-melok ngono kuwi. Ya nak kuwi wis tok. Sesuai karo bobotem. Nek ora sesuai karo bobotem mundak diguyu wong. Iku wanti-wantine Mbah Nafis almarhum ya, Mbah Nafis. Iku ya ngono. Ablighu hajataman la yastati'u iblaghu hajati faman ablagha sultanan hajataman la yastati'u iblaghaha sabbatallahu qadamahi 'alas sirat yaumal qiyamah rawahu Tabrani an Abi Darda. Ablighu nyampekno sira kabeh hajataman ing hajate wong layas tati sing ora mampu ya man iblaghu hajati ing nyampekno hajate. Awake dhewe iki nek mampu ngewangi wong, bantu wong ya luwih apik awake dhewe iki ngewangi, bantu ya. Bantu nek ana wong kok ora mampu kira-kira untuk memenuhi hajatnya, menyampaikan inspirasinya, gak mampu awake dhewe kok mampu, ya sampean sing menyampaikan. Sampeyan sing menyampaikan, wah, aku ape sowan ning gone Pak Bupati, Pak Camat, ning Pak Lurah. Kok ora wani? Gak iso omong aku. Ngono. Lah sampean kok mampu kok iso? Ya ayo tak terok. Ayo tak terok. Keuntungane apa? Faman ablagha sultanan hajataman la yastatu iblaghaha. Utai sapane wong ablagha sing nyampekno ya man. Sultanan ing pemimpin, hajataman ing hajate wong la yastatu sing ora mampu ya man iblaghaha ing nyampekno hajate sabata mongko netepake sapa Allah taala qadamaihi ing atase dramaan lorone man ala sirati ing atase ngumot yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Ya, keuntungane nek awake dhewe gelem bantu wong menyampaikan inspirasine wong sing gak mampu menyampaikan utawa menyampaikan apa iku jenenge inspirasi mang lah ya. Gak mampu kabeh wong kan gak wani ya, kabeh wong kan gak wong kendel. Lah kepengin umpama keinginan kanggo kepentingan desa umpamane apa duwe inspirasi. Apa iku jenenge? Kuburan iki ben padang. Dalane ben padang. Wong nak lewat don gak wedi. Ayo dikeki lampu. Lah iku kan butuh disampaikan ning gone ketika forum rapat. Lho. Kan ya ora ngger wong wani menyampaikan. Akhire nabuk nyileh tangan. Artinya disampaikno ning gone petinggi dhisik, disampaikno ning gone BPD dhisik. Engko sing menyampaikan iku mangkan ngono. Lah awake dhewe ngewangi kancane awake dhewe nyampekno ning gone contoh Pak Lurah. Pak iki kaya kok ngene Pak. Ana usulan ngene. Iki piye? Ya wis sesuk dibahas ketika rapat. Lah iku padha wae kaya ngono ku. Jadi menyampaikan inspirasi, usulan manusia yang tidak mampu menyampaikan usulannya sendiri ning gone pemimpin. Lah awake dhewe kok mampu ya ayo diwangi. Ganjarane sabatallahu taala qadamaihi ala sirati yaumil qiyamah. Ganjarane sok ben awake dhewe nalikane nguwat ning gone siratal mustaqim insyaallah diparingi selamat kalian Allah taala. Lho iku lho fungsine ya mengewangi wong. Menyampaikan hajate wong sing gak mampu menyampaikan hajatnya sendiri. Menyampaikan inspirasine wong sing gak mampu menyampaikan inspirasine dhewe. Terus awake dhewe ngewangi bantu nyampekno ning gone pemimpin. Nak kelas pemimpin kene ya umpamane ya kudune umpamane ya lewate ning gone RW, lewate ning gone BPD, lewate ning gone pamong dan sebagainya.
awake dhewe menyampaikan lewat wong-wong ngono kuwi. Kan gak kabeh wong wani. Kadang ana ndek apa iku jenenge duwe usulan di kepinginan berhubung rumangsa aku ki wong cilik cah gak wani. Terus akhire awake dhewe piye tak kadakno. Tak wangi. Ngono. Wong golek ganjaran niku ora kudu salat tok lho Bang ya. Nek salat kan karuan ya. Barang pasti, gelem gak gelem awake dhewe kudu nglakoni. Tapi selain sholat itu masih banyak lagi untuk menyempurnakan sholat awake dhewe. Kuwi sak pirang-pirang. Ya. Jadi umpama sewaktu-waktu sholat awake dhewe iki ana bolonge, ditutup kanthi ibadah sunah-sunah iku mah. Ditutup kanthi ibadah sunah. Mbah awake dhewe sholat mikir udan. Iku kan bolong kan berarti. Lha iku kudu ditutup iku. Ditutup kanthi ibadah sunah. Salah sijine menyampaikan inspirasi manusia yang tidak mampu menyampaikan inspirasine dhewe kan. Akeh salat rawatib, qobliyah ba'diyah ya bisa nutup ibadah sunah lah. Ibadah sunah. Sak pirang-pirang kok awake dhewe dalane golek ganjaran iku sak pirang-pirang dalane golek ganjaran iku. Ora kok ketoke kudune masjid musala. Selain di masjid musala awake dhewe gak iso golek ganjaran, gak punya kesempatan golek ganjaran gak. Di luar musala, di luar masjid, awake dhewe iki iso golek ganjaran. Bahkan ning dalan wae iso golek ganjaran kok. Lah nek pas apa iku jenenge pamane pamonge utawa kepala desane lho pas ning dalan ning warung mamane. Aja omong-omongan disampaikan iki ono usulan ngene-ngene wae iki. Piye? Kan iso-iso wae. Iso-iso wae dadi ning dalan pun awake dhewe iki iso golek ganjaran, tapi nak didasari kanthi sing bener, denger ilmune. Lah iku lah fungsi denger ilmune iku ning kono. Umpama kok kok gak pantes ah menyampaikan inspirasi kok ning gone dalan, ning gone warung. Pak, aku pengen keperluan lho Pak karo sampean. Iki piye Pak, tak sampekno ning kene apa ning omah Pak? Lah nek wonge kok muni yes ning kene gak apa-apa. Utawa ning omahe. Wis ayo. Ning omahe. Gak apa-apa. Kadang kan wong ana sing penak. Pemimpine kadang ana sing penakan, ana sing gak kan ngono. Lah tata kramane pancen kudu ning omah. Tapi kan pas petuke ning dalan kan umpama ditakoki kan ya ora masalah. Iki enake ning kene ta. Tak sampekno ning kene ta ning omah, Pak. Tak sampekno ning omah ya ayo Pak, tak dolan omah sampean. Ngono Pak ya. Adi ngono. Abligu hajataman la yastati iblagu hajati. Paman ablagu sultanan hajataman la yastati iblagu hajati. Iblagu sabbatallahu ta'ala qadamaya ala sirati yaumal qiyamah.